Yo. Oh, bingung. Sare bingung. Iya. Apa rek? Wes dikono ae. Mancing Malnia. Aduh biure. Mancing Malnia. Mancing Malnia. Mantap. Mantap. Mantap banget. Sare bingung. Tak koras kembung. Salah. Wih, mantap. Mantap. Sip. Lumute saking ya sing sana. Ora werko. Eh, la iki lho oleh. Sampeyan salah. Wis ta. La iku karena bae. Ndi. Wis nyeblong ya? Wis ta. Ndi. Mari iki. Oh, ndi. Nggak mau ngasih, I love you. I love you. I love you.